ada ngowah-ngowah. Jangan sepi, sampai corona ini cah. Mas, apa? Bisa benak no motor mogok mas? Ya jelas iso lah. Motormu nek mogok iku gampang ditenani. Nek gak bensin entek, angine iki mesti yo entek. Aku wis tau ben pindho. Mosok sampe ben telu. Tak cek bensin e sik. Bensin nono. Angin ben nono. Lah iki businya mame tak cek. Mau menawa businya apik. Berarti ono sing liyane meneh. Wis dipanjal. Oke. Yo ya api. Iso uga berarti karbune. Ngono yo Mas. Lah iki saiki karbune tak resiki yo. Yo Mas. Tak urut mana ya? Yo. Yang urut ini, mana yang urut mas? Nah, terus kenapa mogok neng pengen? Langsung mogok ke motor tuh mas. Nah terus motornya siapa? Tak laporan motor mogok? Itu loh mas motornya di sini sampean. Oh alah. Siap, kamera roll and action. Motormu iki nek mogok iku gampang ditenane. Naga bensinnya. Cut. Kamera roll and action. Nah, terus kenapa mogok ning bengkel? Cut. Action. Cut.